Pranyata asring
Aja
Taran saking liap layap luyu pengaluyop bindo pesating sumpeno somo sopeng raksa jati Siapa magito-gito tandang yudha aja nganti klaten siap sakabeh kapan tombak trisa pedhang pajuing pabaratan ayo sata Kurawaja wedi kangelan siapa toto mat maboten ing pabaratan kalake para satriya Pandhawa ngestakaken dawuh man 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 budal oh aja lena kapriyantan sing keping gaman pacak baris pendepakku boyong mangat tepung sakabeh para satriya Pandhawa pas ayo budal aja kaya bocah cilik bos Pandhawa bisa digawe enteng kang dadi utane amit maneba humarak suwan ngabiyantara sagung para tamu minulya ingkang mahambek berbudi dharma murih sembodo sinebat traing Jawa Dwipa dadya sarana sesuluh sesunang sinanggit carita budaya habudi luhuring susila nuwun kawula nuwun kapurwakan kanthi puja santi bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh manghas tungkara mujangkara manungkara merangkang murbabana
ingkang wenang sinebat Pangeran Marbudingrat panguasing jagat Rat Pramudita Eyang Widi Eyang Manun Pangeran Purbaningrat anengge Allah Subhanahu wa taala saestune sampun paring pinten-pinten karomatan katentreman kabejan kamulyan nikmatku melaring gesang kinarya tandha wujud syukur monggo sarengan panjenengan kaikraraken kanthi bilisan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat sasanipun Allah mugi tansah tetep ngarsanipun sekaring jagat mustikaning bawana titah pinilih adiki baginda Rasulullah Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saestune kang panjuwantu syafaatipun widini atal akhirah wiwit dunya dumugi telahan amin ya rabbal alamin. Sungkem bektos kunjuk katur sagung perpunden para pinisepuh para pangarsa praja pangarsa dusun tokoh agama tokoh masyarakat tokoh pemuda para alim para ulama para pandhita para biksu biksuni para brahmana ingkang kinarya pangarsa agama ingkang sampun tebih saking maksiat ingkang kinurmatan dumateng para pangemban-pangembating praja para trengso tresna kang hanggu mardi mardawaning budya tulus lumebering sagung para rawuh kakung Sumawana putri lan kanthi ngaturaken wilujeng raos sagung para tamu lan nggih khususipun warga Baryagung panjenenganipun Bapak Wagiyanto dalah Ibu Siti ingkang lenggah dalem teladan dusun Ngadi Sepi Desa Jerakah Selo Boyolali ingkang katemben namur nami nugrahane Gusti kepareng ngadani gelaraning upacara adat Widi Widana kepareng rumagak karya ambandul kerami ngentas pitulus kesumaning ayu Wahyu Putri Rahmawati ingkang sampun kepareng jinatu krami sang bagus Tri Joko Rahayu putra jalu panjenenganipun Bapak Prapto Suyap dalah Ibu Hartinah ingkang gadal peteladan Ngadi Sepi Jerakah Selo Boyolali pangajaping pandonga para madyausana tansah kasembadan lulus raharja tatam mangirbita nirbaya nirwikara lan ugi gelarane upacara pangajap lumampah kanthi lancar tinebina saking salurining Pancabaya kebaing pandonga putra pinanganten sari begini kepareng adani braya ninggal gebyur samudraning agung enggal antuk ondo kinarya pancadaning kaya kamukten ngupadi rezeki kang berkah barokah lan ugi malimpah-limpah lestari kang kasti widodo kang samya nedya durga mendak kala sirna salirubita lulus mulya manggih raharja amin Allahumma amin. Kepareng kawula pun kasar anggoda notok korining wicara buka usik ing gati babar salokaning jagat kinarya pangendaliwara acara ingkang ongkos tunggal nggih pambuka ingkang sampun pinurwakaning samangke mijilipun putra pinanganten putri ingkang kabayang kari mijil saking Panti Baliasri tumuju wonten sasana Panjangka Mulya Mbak Bilih putra pinanganten putri Senggah Kanthi Hanggana Raras katungkaraipun putra pinanganten kakung tumuju wonten sasana Lung Tinambi ingkang kepareng Duta Caraka saking warga Baryagung panjenenganipun Bapak Prapto Suyap dalah Ibu Hartinah aniki panjenenganipun Bapak Sardianto ing samangke kasuwun jumeneng abenajeng dumateng panjenenganipun Bapak Wagiyana ingkang kinarya gegunungan saking warga Baryagung panjenenganipun Bapak Wagiyanto dalah Ibu Siti ingkang kepareng hanampi atur pasrahipun putra pinanganten kakung jumenipun panjenenganipun Bapak Wagiyanto jinajaran panjenenganipun Bapak Ponijo dalah Bapak Wagi paripurna lung tinampining putra pinanganten kakung ing samangke panggih putra pinanganten sarimbit ingkang kapratitesaken Ibu Pujangga Subaga purna panggih putra pinanganten ing sarimbit ing samangke kepareng Hastungkara temanten ingkang kasuwunaken saking panjenenganipun Alal Muharramun Bapak Kiai Nurkolis paripurna Hastungkara ing samangke upacara adat Widi Widana
ingkang sampun sinengker wonten ladan ngadi sepinjerakah sela pampang ingkang kapratitasaken Ibu pujangga sumbaga dumugi paripurna. Sagung para kakang Sumawarna Putri kepareng kawula amiwiti lompatine upacara adat Widi Widana ari kalmenika lan iki sagung para tamu kasuwun pinarkanti mardu mardikaning penggalih. Arab Data Pitana ingkang kinarya kaeka adi dasa purwa kaeka marang sawiji adi linuwih dasa 10 purwa kawiwitan ing madyantara mung gumlaring jagat kang katon padhang hanerawang kang sinurtan Sang Hyang Jalaprabaya Sang Hyang Bagaskara kang sumunar wonten ing padukuhan ngadi sepi drakah Selabaya lalu satunggaling padukan kang mapan ana ngereng-ereng ing gunung engok-engok ing Sela Pinajer sinasa pasir jenar wadas kinebur ananging satunggaling padusunan kang katon ijo royo-royo prasasat tanem gumandung wiji tuwa kang tanpa tinandur sak marga ana gapura kanang kiri gapura pinancep bandera warna gula klapa lambang kamardekaning Nuswantara tengahing gapura pinetha lambang Garuda kang sineratan Bhinneka Tunggal Ika sinten to ingkang katemben amurska nampi nugraha kepareng rumagak karya ambandul krami engkono wisma manjila aniki wisma agung panjenenganipun Bapa Wagyanto dalah Ibu Siti kepareng hami suda kenyanipun aniki kesumaning ayu Wahyu Putri Rahmawati ingkang kepareng jinatukrami Sang Bagus Tri Joko Rahayu putra jalu panjenenganipun Bapa Praptosya dalah Ibu Hartita sinarkara kinarya hamur makani kandha sumbah sumungkem sak isining rat wonten sahadaping Gusti kang akarya bawana ya Sang Hyang Pramesti wenang kang menang paring widana wiwah paring nugraha sedaya sagung dumadi purbaning Gusti andayani lining banyu kalawan uruping geni purbaning Hyang Manon andayani gumelaring raina kalawan dumadining latri mula jalma tumitang jagat madya padha jangkep sajodo ana lanang ana wadon ana bungah kelawan susah ana ala kelawan becik sugih kelawan mlarat sadaya wis kapontho-pontho anut pepantanira kelawan tetimbanganing urip ana dumadining urip ana titiwanci dina pati mula nengno kang kinucap gentiya kang kacarita endah ora kaya endahing Siti Inggil Binatura ta ngono kebak ing sesekarang kang nedeng-nedenging
mekar marbu arum gandanyo mula kalamunta kakondo sak danguning raina datan ana pedhote senadyan to tinulis kanggo banyuning segara nganti asatirtaning seganten ora bakal kuwawa anggegure tandha panguwasaning Gusti Kang Maha Kawasa. Enggono putra pinanganten putri kang wis keparing jumangkah napak wani raras riris keladuk dahat memanuhara satindak tumenggo akasa sajangkah konjem pratiwi mangatas prang pangosing Gusti Kang Maha Kawasa. Enggono putra pinanganten putri kang sampun keparing ninggal mangsa muda racut alam remaja ninggal sanggar kadewasan ngancik tataraning wridhatama nampi wahyuning palakrama. Enggono putra pinanganten putri keparengan sik sitinggil binaturatana taman alit kang endah tiniti tata pindha taman kang mapan wonten negari Indraprasta duing uni kalamonta cinandra kadi sak pranggalaning taman kasuwargan. Enggono putra pinanganten pulus lenggah kanthi hanggana rares kalamonta cinandra ing warda candraning semu kuciwa kang lagya hangrantu praptaning jejaka tumarna ingkang kinarya memane ing netra kekanthi lingnawa anggiri sang bagus trijapa rahayu. Dumateng Kyai Pati Nyai Pati Pangapiting putra pinanganten kakung daya-daya kasun cekaraken putra pinanganten kakung tumuju wonten sasana lung tinampilir kadya kabayang kari tindake putra pinanganten kakung. Kumenyarma Prabawa kentar-kentar Narganda Wiba saya dangu saya cetha saya caket saya hangalela pranyata punika tejaning penganten kakung ingkang kabayang kari mijil saking panti Palreman tumuju wonten sasana wong tinampi. Kumlebet ing rontek miwah umbul-umbul ingkang katempuh samirana manda entane asung pambagya harja pring pinanganten kakung dasar anyar dula lupa tindake lambian merak kasimpir tatak tanggung jawab prapteng endon busana ambyor mombyor lir kadya sang Narapati ingkang katon agung Prabu miwah Prabawa agung tegese kebaing kaendahan kang sanyata adiluhung Prabu pindha jejering nalindra kang kekeban kawibawan luhur wadene Prabawa sinung Prabawa adi endah milangoni wis duka prapti nyala maksana putra pinanganten kakung keparing sedya kasiget ungling gongso
Situ CS Campur Sari. Sagung para rawuh kagus mawana putri lumadining acara lung tinapining putra pinangadyan kakung tuwi pinur makan dumateng panjenenganipun Bapa Sardyanto ingkang kepareng kinarya buta caraka saking warga parikung panjenenganipun Bapa Prapto Suyat dalah Ibu Hartinah ingkang kepareng hamasraken putra pinangadyan kakung sasana swasana kawula aturaken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winengku sagung dumadi rinengkuh ing karahayun. Bebasan durga mendak polo sumingkir. Nuwun kawula nuwun wonten ngarsanipun para pepunden sepuh bini sepuh kasepuhan ingkang satuhu pinundi saha ingkang satuhu kinabekten. Wonten pangarsanipun para pangemban-pangembating praja mewah satriyaning negari ingkang satuhu pinundi-pundi. Wonten pangarsanipun para lenggah kakung mewah putri ingkang tuhu dahat kinurmat. Wonten pangarsanipun dateng pepoyaning kautamen ugi ingkang sinebat para alim para ulama rinten saha dalu tansah sumandhing wonten ing wahyuning kitab ilahi ingkang sanget kawula dhereki. Wonten pangarsanipun Bapa Wagiyanto sekeluarga ingkang tuhu kawula hormati ugi wonten pangarsanipun para kadang campur sari ingkang sanget kawula tresnani. Sadereng kawula nglajengaken atur sumangga swawi kula dherekaken munjuk puja puji astuti wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Suci katitik wonten ing siang puniki kula dalah panjenengan sedaya saged manunggal kembal wonten dalemipun Bapa Wagiyana tansah pinanggih wilujeng. Tan boten katalupen selawat saha salam kita sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wiwit wonten ing alam donya ngantos dumugi alam akhir benjang. Kawula ing mriki kumawantun ngadeg jumejer wonten sak ngarsa panjenengan sedaya awit sedaya boten saking adrenge manah pribadi kawula. Kawula sinaro saking panjenenganipun Bapa Prapto Suyat purih hangaturaken pangandika ing samanggih. Wusing pangandika ingkang angka sepindhah panjenenganipun Bapa Prapto Suyat sekalian lumantar kawula ngaturaken salam saha taklim ing samanggih katur panjenenganipun Bapa Wagiyana sekalian Ibu lumebero dhateng para lenggah kakung mewah putri ugi para sepuh. Salam kawula katur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sekalawa saged ambabar kawilujenganipun Bapa Wagiyana anggenipun katemben amiwaha ingkang putra kekalih. Atur ingkang angka kalih lumantar kawula Bapa Prapto Suyat
purih hamasrahaken putra sakselih ingkang kawestanan tasih kudup ingkang aweparapun bagus trijaka rahayu ing pangajap saha pangangkah ing samangkih mugya kadadosna putra sak kembaran kalian putra pawestri panjenenganipun Bapa Wagyono ingkang asilihipun Nimas Ayu Wahyu Putri Rahmawati ing mbak bilih sampun dumugi titi wanci mugi putra kapanggihna miturut sah tataning adat ingkang sampun sinengker wonten ing dukuh sepi ing mriki panjenenganipun Bapa Suyat namung jurung pamuji mugi putra kekalih anggennya badhe gebjur wonten ing madyaning bebrayan enggal tansah pinanggih dhateng karahayun kabejan karaharjan kasarasan atur kalajenganipun lumampah kawula andherekaken putra pinanganten sakselih ugi kadherekaken kalian para Wandawa ingkang kathah wilanganipun ing mbak bilih sedaya tansah damel kuciwa saking penggalih panjenenganipun Bapa Wagyanto sedaya ruang lumantar kawula nyuwun agunging aksama ingkang agung pisuwunanipun Bapa Suyat sekalian anganti sekedhik angsul-angsul ing samangkih katur panjenenganipun Bapa Wagyanto sekalian mugi katamya kanthi gumbiraning driya dadosa tetangsuli anggennya samiya bebesanan atur kalajenganipun panjenenganipun Bapa Prapta Suyat ing wedal punika dereng kepareng amboyong putra kekalih pramila wonten ing dinten Sumurna kirang langkung tabuh 12 putra kekalih kasuwun boyong sungkem kalian Rama dalah ibunipun wonten ing dalemipun Bapa Suyat mugya kadherekna kalian para keluarga pangombyong saking panjenenganipun Bapa Wagyanto atur ingkang wekasan ing mbak bilih wewahan ingkang kagelar panjenenganipun Bapa Wagyanto ing samangke sampun palipurna kawula sak ruang badhe nyuwun pamit ingkang kawula suwun doa saha restunipun mugi lumampah kawula pit saking dalemipun Bapa Wagyanto tansah pinanggih rahayu kalis wonten ing sak marga-marga para punden, para sepuh, para lenggah kagung mewah putri cekap semonten atur pasrah kawula ing mbak bilih kathah kirang saha lepat apit pambudidayane manungsa tan wonten ingkang sampurna sedaya kala wau nglenggana dhateng kalepatan nyuwun agunging aksama ingkang agung kanthi panutuping atur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wedal sawetahipun kater dhateng kadang pangkripta swara sumangga matur nuwun. Lebda karya putusing guna bangkit angentasi karya kinarya banta sing ngawruh. Bila boten hanami mungkal menika panjenenganipun Bapa Sardiyanto kepareng kinarya duta caraka saking warga parigung panjenenganipun Bapa Prapta Suyat dalah Ibu Hartinah habasraken putra pinangantian kakung. Dumateng panjenengan saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Daya-daya katampi dumateng warga parigung panjenenganipun Bapa Wagyanto dalah Ibu Siti ingkang kinarya gegunungan arepa Cundaka Sampeting Raga hadih panjenenganipun Bapa Wagyono wekdal sasana swasana kawula aturaken sumangga nuwun.